Yo kakak aku kemarin sowan mapan oleh belakang ilmu gini orang hati sing kepi kakak aku sowan iki diuto dening pun dan Pandhawa yo gini kakak brojo deto suwe ora sibuk mapan oleh guru Gondari wong kakak brojo deto wis pirsa diri kalamun tok wong kari sakem lanang anakku lanang satu kocok kakak dikadake ratu oleh guru Gondari lo yang saka kuwi kakak kalau balik aja bebarengan rumahku lawan aku lu malah yang berbeda Gondari yang seni kebiakin satu kocok loko tak dinalin bro satu kocok tak dilaku Gondari kok kakak brojo kok tak dilawan kok ngampar oleh Gondari wasuki Bali piye kakak? Kowe kali orang Gondari. Aku mau opung dan mapan Gondari opung dan Pandhawa. Nojo dito gelem yang Gondari itu cinta di ratu dewa royo kecoba brojo dito berpaku dan Gondari kakak. Ora lagi buru to kakak. Buru iki apa kakak brojo dito lagi mendem kok. Apa kakak brojo dito lagi lerwo saka sesanggeman lerwo ubet ae monet. Kalau balik brojo dito punya perintah kakak brojo dito sing akhiratu mapan oleh Gondari. Ojo musuhi parang apa iki prima kakak. Mantan dijek kowe ojo musuhi sing papa kalau balik wis dadi pengarep para dan Pandhawa supaya kowe nyekseni malah abdi katur kocok dadi ratu. Ora efek lumu koyo bedhek sewu. Sepisan ora suci kabeh minggu Jumat. Lodo mau marah ya Gondari tadi camkan paten ya kau. Yen paten mau dan Pandhawa ora narimake lan aku brojo dito. Ojo takut berlaku karena wani yang mungkin Pandhawa jatuh saka kene. Dan pasti dia wonten jamu. Nanging ajeng kawong gadhahi buku ingkang kados menawi boten nuruti dhumateng Kanjeng Padha terang iki. Bapak menika kula sampun wonten tamu saking Sinona Widodo. Niki mungkin bab napa kemawon menika mangke kang ngurusi boten wonten sare sampun sembah kula Sinona Widodo. Nanging apa nyalonke dadi narendra dadi ratu teng Gondari iki bab napa kemawon pada mungkin sing ragati Sinona Widodo kok buka sampun ngantos ngedaraken arta sundal peser kemawon. Sudah membuat perkiraan yang lain. Jangan ngomong deh. Cuma belum sopo bintang ini yang kosong katen kok. Aduh, saya mau jadi produk.